ngecek cucu Kenbut ya, bro ya. Wes netes apa orang ini? Hidupkan nanti sing nganggo sinar ya. Lho. Netes cita iki, Pak. Si. Netes loro. Lah kok ndoke anu siji kae. Disingkir ke siji. Aduh, mung angel masih, Bos. Astagfirullahaladzim. Weh, alhamdulillah. Netes loro, Bos. Wis murup kurang dino ya. Loh. Lah kono telur siji ne meneh. Malah bosok lah. Piye to iki? Telur loro kok netese loro. Lah sing iki? Telur sapa iki? Iya toh. Alhamdulillah untuk terah ana Kenbute raketan sidik-sidik lah. Semoga ke depan menjadi player andalan, Bos ya. Iki lanangan lagi angkrem. Lagi ngeloloh ya mungkin iki ya. Oke, Bos. Si, tak cek mbakane. Mbakane malah ngluyur ya ini. Duh, telur iki bosok berarti. Asih. Aduh, telore, bosok. Wedokane ndi wedokane? Oke, Mas Barok, tim Artomoro, makasih ya. Semoga ini menjadi jagoan baru di timnya Getebus Merpati ya. Oke, semoga jenengan juga sukses, Mas. Matur nuwun.